Kowe tim sing anyar biyen ayo sempet tahu bareng ngene iki. Tahu kita ya. Tahu. Ora tahu. Iya tahu. Jarang melok deh tapi. Dia jarang melok. Gak melok colok gak tim inti main. Wanjay. Gak tim inti. Tahu untuk gaji berapa nih? Super. Jadi arena awake dhewe merekrut selain merekrut Oni graji guys. Amanat. Awan tenang ya. Anak-anak guys yang libur. Kita lagi cap 4 pecah 5. Lagi? Wes gak apa-apa, ngewangi ya. Nanti dirimu cah 5 ini ikut dandani kae, nanti tak kasih uang, oke? Ya. Ngomong. Nanti tak kasih uang, ya didandani diwangi Mas Eko. Kan liburan guys, ya ora. Sepedo libur daripada Bolos sih Mas. apa bolos. Alvin bolos. Iya ya. Wis tak api-api tau. Aku ora ndi. LM tak tutup Tradisinya camera. Dine. Tadi Dine. iki neh, cek ae. Mo, ukuran ngisore mo. Ngisore. Apane? Karo ono sik on. Tekok ukuran. Sing ngisor mau. Kilometeran iki lho. Nah, bu apaan lho bu? Lho ngaku sing ngukur ya. Oh iya, sorry. Mau nomor aja. Ikut bekerja nanti tak kasih uang, oke? Mantap ora? Mantap. Wes, kan penting diwangi. Ora sebut klotoki. Ben ae. Aja diklotoki. Nanti jelek omahe. Ya ora? Apa? Ngisore ku lho mau. Ngisore ki mau. Ngisore kuwi mau sing bolongan. Iku ya. Iya. Iki kene. Ya bawah, tekan dhuwur. Kowe pira aku berarti anu Oni.Ento, ketok kowe on. 82 on, ora kowe. Beda-beda lho tapi. Beda apane? Iya, Kon. Ora 10 loro rata e. Iki anjur ndene. Masuk nang anjur iki. Ora kuwi kowe ngukur anu. Terus gangi gawe sak wit jajal piro? Terus 82 sik on. Kasih 82 on. Mas Oni diwangi. Loro ki weteng cekli. Ya. Golek sing cilik-cilik gak apa-apa ini iki. Aja Sing ndek. Yo, sing kono on. Sing udah dibonggo. Sing kene iki lho. Sing ndi? Sing kene. Sing ombu sing penting. Sing gak apa-apa. 82. Ki. Ki lho, ki ombu. Yo, ewangi sik kecil. Nah, ini diwangi, guys. Cilik Mas. Ya lah, sing cilik-cilik gak apa, penting ombu. Karo kandel, Kang. Goleki. Iki. Nah. Iki lho. Iki lho cendik lho piro? 82 on. Loh, 82 le. Wis 82 iki. Ndi? Kok dawu men? Iki lho semene. Ndi? 82 iki ya. Wah, bocah iki mampu anu. Mampu alang guys, bocah iki guys. Iki lho. Lah kuwi. Iki lho. Ising ngisor sing tinggi. Oh, iki lho jel ketok. Kuwi, Bro. Mantap. Boleh. Karo dipilih sing apik on. Nah. Nah, kulo on. Mending kok kene on sing mbok ketok kono. Konone. Iya, kono kan sing elek. Yo iki dipilih. Wes, ikut membuat prakarya on. Iki ora nyenengno awake dhewe. Nyenengno tak cilik-cilik iki lho. Tekok iki piye perasaanmu? Ki an perasaan on. Wegene kene. Seneng ora? Enjoy aman, balik dadi cah cilik nih. Aman ya? Sampai nangis. Aduh. Tak kaya apa ki ya iki. Kecil. Weh berarti kayak nikah gak ewokan. Ora undang-undang. Gak Ora, langsung mode senyap cah aku. modusnya ya. Aku yo pengen ono asine. Ndang cek selak tutup KUA-ne. Aku ki nikah diam-diam, ujug-ujug wis nganu ya, Bro. Oh. Cucu anake 5. Cucu dia anak, nikah dia anak lu, klo strateg lo, ya bro. Sangat bro. Sah ngono to. Wah, penting sah. Semangat on yo nek gawe. Megene wis ngene iki. Ganjel le. Gurih. Lho. Megene wis ngene iki on.
Anggap aja kok dolanan. Kok iso kepikiran WA Dimas iki? Ya kancane sing cek komunikasi yo kuwi yo. Sele, ate kok. Apa-apa? Kete kowe. Goro rene. Kenapa? Kowe nek timom sing anyar biyen ayo sempet tahu bareng ngene iki. Tahu kita ya. Tahu. Ora tahu. Yo tahu. Kata sing mari bubar kowe ya on. Ketoke aku ning kono kene enek kabeh yo. Lah iya. Ambek kowe awur, ambek kono. Jarang melok deh tapi. Dia jarang melok. Gak melok colok gak tim inti ngono. Wajah. Gak tim inti. Tahu untuk gaji berapa nih? Oh yo ora. Tahu bang. Entok dong. Tiba ora tau gajian, guys. Gila, guys. Untuk mangan pitik alot tok kae le. Deleng ora. Sing ning ndi kuwi bisa lho. Sing ning danau kae. Duh, lagi malah ora digaji on. Ora. On. Sing beli pitik ya? Iya. Iki biyen on. Angger gajian sambat aku angger PS apa. Kudu nangis ya. Kadane aku geruduk ceria tok. Ternyata iki asli iki. Terus iki aman on, tak bayar kok. Nah, ora mangan tok. Iya, Bra. Biar nih Oni ya pernah WA aku. Aku jak mergawe aja. Iya. Nah, aku gak iso ngejak on kowe mending WA Dimas ae aku ngono. Kan sing iso ngajak kan Dimas aku. Mosok aku ape ajak-ajak wong lho. Lah kabeh wong pengen tak jaki aku. Masa iya. Aki sing pengen mergawe melok aku terutama ijak. Akeh ya. WA aku ya ora siji loro ya, Mang. Lah kanca mancing ae. Kayo yo pengen melok. Masa iya, Cak? Masa iya. Ora apa-apa lah. Aku kan yo sepurane ra iso ngajak ngono yo. Tapi keputusan yang aku guys pancen. Ya wis ditungan aja teman-teman. Hei, kok tudak-tudak konten. Ya semoga-moga bisa mencari pekerja yang lebih banyak lagi ya Praja. Dan disukai sama pemirsa tentunya. Banyak pemirsa seneng. Ojo kabeh siji ning kono. Siji ning usuk lho. Sing kono sapa? Ya wis. Sing kono so, sak kita loro. Ngene anu. Nah, ini guys, spesialis tutuk. Kurang pira mau iki? Sak pira tonggo? Bolongane kene ya jilone. Iki digawe kotak. Kotak berarti sisi-sisine sama no. Panjangnya les Bogor. Kono. Oh, berarti kurang beberapa 4 lah iso-iso kuwi. 4 kayu lagi lah. 4 kayunan lah ya paling. Tapi jare kayune ngene iki kok kayak iki mau. Nggih. Iya. Situ. Mesor enak aja. Kayu reng. Usuk reng. Usuk 3 jam. Oh, ya. Mana? Luwe. Apa jenenge? Ini ngarep ana bocah-bocah sing liburan ya. Liburan mulai kapan ya, Pak? Aku wis subuh kok. Wis suwi. Apa SMP SD? Apa mlebu SMP? Apa mlebu SMP? Apa SMP le? Hah? Ngene ya. Tarifnya bisa. Diwalik mau. Hah? Wis ta sabar, tunggu. Pada tukang gigir ya iso gigir ya. Yes. Apa? Ojo sedo-sedo, Pak. Nek sing kandel kayak itu. Siap, siap. Oke. Kenapa? Kenapa, Bit? Abit iki ya? Yo. Kenapa? Tok, Mas. Wes gak apa-apa. Wes gak apa-apa di, sing sakit di. Oh, walah kok iso. Wes gak apa, ning dhuwur kana, ning dhuwur. Ayo, ning dhuwur. Ning dhuwur kene. Wes, nunggu ning dhuwur. Kowe nunggu ning dhuwur. Wes gak apa-apa ya. Calanane gak apa-apa, oke? Wes gak apa-apa. Kono, lungguh sana, ning kono. Ning kono, wes, nunggu ning kono gak apa-apa. Wes. Gak apa, ning kono dijak ning kono ya, Ton. Ora. Iku kan numpak purele lho. Gak apa-apa wes, aman. Iya, Mas. Iki semantau sekolah? Sampun. Oke, guys. Wis bar ketok-ketok. Iki wis jam 12, guys. Nah, iki waya mangan, aku tak cek mangan. Awas rokok. P.
Wah, kowe nenek kowe. Gak tau rene kowe kenapa? Ayo. Oke. Wah, ini anak-anak ready guys. Anak-anak ikut membantu ini. Ya, Bro. Bahaya nih. Ikut membantu. Wes, kok bar iki kita makan-makan. Pengen makan apa we? Manut aku. Manut. Lontong opor gelem? Manut aku. Manut. Piye mo? Lontong opor. Kowe kok bas-bus ya? Tukang ini Indonesia. Ya, tukang. Pas kurang. Piye? Piye? Lontong opor. Apa? Sing pedes-pedes no. Lah apa rek pedes sing nyoblos lombok? Aja kuwi yang kok nyeblon. Opor. Apa? Lah kan aku ajak anak-anak iki engko sing bar gawe tak ajak mangan. Sekarat ngejak anak-anak apa sing bapak-bapak. Lah yo manut ae kowe. Manut. Kowe manut apa? Manut aku. Ndi sitok kas. Rame guys. Apa yang ngajak cah cilik-cilik saorangnya wingin aneh kayak juga karena ijak mlebu sekolah jadi belum bisa. Lah kandel lagi non. Talep nomo. Lah talep pop bonggolane kok ngene ra umume wong kok. Ya ke liyane digo kono kan Lah iso. yo ki elek iki. Loro mau mending. Ya seneng mau ya. Wis bener ngene aku tak dikit kene lho. Kene ae. Kuwi ngisore dianu sumpeli to. Diwale ah. Ini apa ora nek liyane kok. Oh. Kurang masuk yo. Apa ngene, Pon? Kayak loro cilik-cilik mau. Ya ora apa-apa. Ya karo loro cilik-cilik lho. Ngene iki kan penak lho. Ya wis. Para rapi. Iya, Jak. Tukangnya bayani, guys. Tukang koyo ngene omah ora ndang dadi. Kalau sing apik lho. Kita omam nek ape mbok garep dhewe. Yakin aku malah yakin kowe. Ambek Raiben malah ra yakin aku. Balkon guys. Sip ya. Nanti ini kita kasih tambahin lagi ya. Sret. Jadi biar yang di sini nanti nek pas udan-udan pengen ngarep ning jobo kene kan ora kudanan. Nanti kita kasih 2 seng lagi lah. Sret. Oke? Mantap ini. Menjadi rumah pohon yang bagus. Wow! Ya ampun. Urung bar aku jelas to, brek kok. Iya iki pas. Heeh. Oh ini jaki guys. Ya. Jangan dipaidu dulu guys ya, karena aku memang sangat membutuhkan tenaga dulu ben iki ndang bar lho, Bro. Aku pengen iki ndang bar, aku ndang mikir konten liyane ngono lho. Kita ngono gak bar ki ya piye ngono kan. Susah. Wah, belum. Tapi Pak muring-muring. Sudah dibaca, Bro. Mau. Mata berena. Oh niki jare iki tau melok tim kono biyen deh. Masa. Dibayar apa jar? Apa? Pitik alot. Ya kita bayar apa? Ya ora lah. Wong terima buka pitik alot ketok. Ya Allah, mama. Pengen sak apa ora? Ngesakno. Pitik alot. Pitik alot masak pitik alot iku masak-masak. Wes gasane semule, bar iki mangan, oke? Ngebaro iki sik ngecek mangan. Mau susu nasional? Ayo, semua. Ayo. Baris. Sampai. Ayo Rama. Antri. Oke, awas Rafa antri. Antri dulu sana. Antri. Ayo kepen ayo. Kelas susu lo. Kita papat. Susu. Ayo. Kacamata. Ini siji juga papat. Juga papat. Ayo. Yo. Ayo, Pat. Karena Aku 10. Kironan, Lek? Iki 3.000-an, Heeh. yang ini 2.000-an. Sing 2000-an sik. Hitung ya? Hitung. Ono satu. 2000-an kok piye? Susu 3000-an kok piye? 3.000 jelas.
Oh, kap. Sing kap apa sing ngene iki? Bantal. Kap apa bantal? Bantal. Kap ae nek ngono. Siji ae. Sing di bantal sik akeh bantal lho. Ya. Wis akeh bantal sik ya. Ya. Ambil satu, dihitung Lek. Sik tak coblos nih. Sik, dihitung sik, ben dihitung. Heeh. Antri sik apa? Dan juga tak coblosnya ya. Kowe ben coblos dhewe Lek. Wes penting dihitung. Ya. Lah, nek. Ambil. Ambil. Cipuk par gitu. Hitung dhewe Lek ya. Ya. Ngomong jauh. Loro. Telu. Rasa apa iki kowe? Coklat kene lek. Sing cilik ae, sing cilik. Nah. Ben padha mek kancane. Nek wis bar bilang terima kasih nang kamera, terima kasih. Terima kasih ya. Makasih. Makasih. Terima kasih, Mas. Sama. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Lek karo ngitung, guys. Apa mes sing gedhi? Sama-sama. Lek fokus ngitung, guys. Wes minum karo Mbak dolanane wes, sing wes dolanane. Wes. Berapa ya ambil? Biru atau mana? Pink. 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 Warna apa? Enggak. Terima kasih. Babat. Babat. Minta sana duit. Terima kasih. Karo. Babar pisan. Utang oleh, Lek. Terima kasih. Utang oleh, Lek. Ya, biasa. Aku yang mau ngitung, guys. Tenang. Kasih. lagi. Sama-sama. Apa ini? Cokot aja. 4 ya, Lek. 4 ya. Selawe. 6 17. Ning dur cah piro? Siapa, Pat? Cah telu. Masa dur cah telu? Gak cah loro kae? 28 ya. Gak 17. 4 Selawe, 6 17. 28. 28 kali 2. Iya. Gak 17, Lek. Iki apa ta? Iya. Cuman 4 tambah iki. Oh, iya. Nah, 8 tambah 4. Aku lho. Boleh dapat ini iki apa? Kalau biasa iki ya. Berapa? 28 kang loro. 28 kali 2. Oh, anu nih genepi pira 30. Iya. Genepi 30. Berarti berapa? 60.000. 60. Saya nanti berapa? Cak bayar sih, Cak. Ya. Seret. Nah, sekali on gi. Wes menurut ae. Berapa, Cak? Jadi bukan kur bantuan nih, guys. 200. Rolikur. Hah? 200 rolikur. Loro. Ya wes. 200. Kok dipak. Kowe mending kok semono sik ae. Iya, kok terus kowe nek mamane kene kurang lagi kowe ngapik mau nang. Kowe nek teko setengah kene lagi ngukur neh ngono ae. Boleh ketutup, guys. Oke. Anjir, mungis. Kayak apa? Lagi. Kayak apa? Kau jodoh 3 kalau Ojo ngomong ngono kaplok iku, Pak. Pengen mangan apa bari? Ya Allah, mana tuh? Gajak kowe mikir ah, mangan apa ngono lho. Kowe pengen apa? Hah? Hah? Pengen apa? Tante ora. Alah aku dikon mikir pangan apa kok. Kowe pengen mangan apa? Mana tahu? Manut ya panganan apa? Makanya panganan manut. Panganan manut iki. Mie ayam. Aja mien, segone to. Wis dadi guys, separo iki. Separo sudah kenganu. Kok karek ngrapeno sing ngene-ngene iki kurang rapi ngene iki ya. Kare turu. Kowe pe turu kene ka? Yo. Ambek sapa? Beke. Ambek Caca. Yo. Wah, ini pore. Wani. Prainan nek yo. Yo. Kok nek turu kene, dadi kalau kloso kasur ning mobil kae jupuk kae ning kene. Yo. Ya.
cilik. Loh, Dulu. mau pe dudut ngene wis enek kok. Wah. Terus guys, habis ini kita mau nyari makan dulu, ngajak anak-anak. Ya, kita mempekerjakan anak-anak biar ngerti susah juga golek duit ya kok ngene iki lho, guys. Ya ora. Hei, kok tak kuwetak iki kok? Jabot. Aja jatine kok sene wong sing duwe ngene iki nggone nang videone. Hei, Dut. Ya tak Songgo. Tek ngono sanggo. Kok sabar apa? Padha nanti wedi ya. Aja kok anu kok tak kuwetak iki kok. Wis, guys.